Sambang misana nang pondok. Assalamualaikum. Ki wayahe sambang ya bes. Ceritane iku saolan iku oleh sambang ping pindho. Lah iki jadwale sambang nang pondok. Iki melu kuwabe bocil loro karo mak iki melu sambang mesisan mumpung gak mergawe dadi ya tak jak nang pondok. Timbang nang omah ya gak lapo-lapo budal banter. Dan jlalai iki mau sampai nanggone pondok. Iki tempat penyambangannya lewat samping ya bes. Biasae ku lek nyambang iku ndek ngarep, saiki pindah ndek gone ngguri. Lah bocil loro iki mau kupo njaluk jajan, njaluk tembas nanggone jajanan ngarep. Langsung tak budalno ndak nek ngarep iki akeh bakul jajan. Ana pentol, ana otak-otak. Wis pokoke akeh kan iki saben Jumat iki mesti ana wong dodol koyo ngene nek nggone halaman pondok. Sing pertama tak tuji ku mang roti bakar, ternyata sing dodol roti bakar tonggo dhewe bes. Sing siji ki anggite kabeh dijual cilok apa dijual kabeh. Lanjut marani takoyaki. Wes oleh sakmuwene kae ki si misananku iki njaluk blonjo nang gone to serba dhisik. Wis masuk to serba ki mau ya bocil loro ki maneh njaluke apa njaluk es krim. Wis oleh es krim gentenan nunggu Mbak Intan iki mau sing milih-milih jajan oleh sak keranjang ojo lali dibayar. Karo ngantri kaya ngene sing suwaber jlalai wis mari bayar kita balik pondok maneh. Balik pondok liwat gerbang ngarep wae ben gak mau muter mengguri ki mau. Lewat gerbang ngarep, lewat pondok tengah, lurus sampai njuk tempat penyambangan. Iki ape lapo ya ape mangan jajan sing ditumbas iki mau. Bocilku wis gupuk endi gone langsung ditancap sing dijemok iku es krim murung entek ganti takoyaki. Sik tak icipane takoyaki ne. Arane takoyaki mok 1000 ya wis kaya ngene iki rasane. Ternyata mendunge teko weteng kaya ngene. Terus aku gage mulai ya besok soalnya ku wedine ku udanan ndek gone dalan soalnya mendunge wis rewoto karek biore iki delok engkas paling. Lah durung sampai rumah iku mau ternyata aku udanan terus tapi ya iki wis cedhak omah.